Jamaah YouTube, lihat halaman 8 untuk materi kedua, yaitu tauhid. Pada malam hari ini kita bersama dengan cabang 8 penambangan Balong Bendo. Untuk lebih berbarokah dan manfaat, marilah kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi sapa-sapa wong kang bisa maca kalimat tauhid, sarana bisa nglebokake marang mutakot 50, iku persasat bisa nglebur dosa gedhe sedina. Sebab sedina ana 12 jam lan hurufe kalimat tauhid ya ana 12 lan bisa nglebur dosa cilik setahun. Sebab setahun ana 12 bulan lan hurufe kalimat tauhid ya ana 12. Ngono mau kanggo wong kang isih dawa nafase, kanggo wong kang cendhek nafase, cukup maca lafaz Allah. Sebab lafaz Allah iku lafaz jalalah, tegese swara kang luhur lan hurufe ana 4, rupane alif, lam, ha, lan bisa ngetokno hurufe lafaz akbar. Kula terangkan dhisik untuk halaman 8 materi tauhid. Jadi sapa-sapa wong kang bisa maca kalimat tauhid, saged ta sampean? Saged. Diwaca bareng. La ilaha illallah. Kangge sing sing pun marifat, monggo serempak melihat dat ambek maca kalimat tauhid. La ilaha illallah. Sarana bisa nglebokake marang mutakot 50. Maknane napa? Maca la ilaha illallah sampean pun nate ngaji mutakot 50. Ngoten karepe. Iku persasat iku apa sih? Iku padha karo ngene ya. Iku padha karo bisa nglebur dosa gedhe sedina. Jadi keputusane ngeten. Sapa maca kalimat tauhid pisan tok ae gak usah akeh-akeh. Tapi aja lali mata hati ndelok zat ambek maca kalimat tauhid. Niku maca kalimat tauhid la ilaha illallah ambek ndelok zat, dosa sampean sing gedhe di sepuro. Padahal dereng karuan sampean wau duwe dosa gedhe. Dereng karuan. Ini untungnya wong ngaji tauhid niku. Dadi sampean maca kalimat tauhid biyen dereng tauhid kan gak iso ndelok zat. Saiki ambek ndelok zat, ilang dosa gedhe sampean. Nurut pelajaran. Iku wau padha ambek taubat hakikat. Gak wudu kan? Nah, ada wudu. Tapi nggih pun jagakno ngono tok. Engko nang aku tak maca kalimat tauhid, dosaku sak gunung sale. La ilaha illallah. Iya, tapi sing dilarang nggih tetep didoi. Nggih, sing didoi niku kanggo wong normal mawon, tidak mencari dosa, tapi bila mana membaca kalimat tauhid sambil melihat zat. Nah, iki fungsine ngaji tauhid. Wis wong kono-kono gak ngaran ndelok zat, wong atine kosong ditambah blong. Apa ne? Kosong blong. Ambek napa kosong blong? Wis tauhide. Makane dosane ngentok. Dosane ngentok saking akeh sama gak ketok Allah. Mergo kakehan dosa. Dadi wong gak ketok Allah iku tandane kakehan dosa. Jebol temen di ore-ore teko pelajaran tauhid. Apane? Ya rahasiane ketemu kabeh.
Wong Allah kok engke kalimat tauhid iku sing jek arep pentol lho ngene niku maca kalimat tauhid. La ilaha illallah. Oleh sarapane jarong piring dadi kuat. Bareng wis mangap-mangap dedek. Timpus pisan. Nggih, ambek ditumpakno tweet. Aja ngomong la ilaha illallah kan otot. Wis Allah ya Allah sik males kok, Pak. Allah durung karan gerak kok ngene bali ya. Nggih, kancane Pak Toro basa ngoten, boleh mekane apal. Nggih kaya ngono ya. Iku maca kalimat tauhid pisan tok lho nggih. Pisan tok tapi delok lho nggih. Mboten niku tok ilange, dosa cilik nggih ilang. Tapi dosa cilik setahun. Nek dosa gedhe namung sedinten. Apa sedina? Mergo sedina 12 jam. Hurufe kalimat tauhid jumlahe 12. Lam alif alif lam ha alif lam alif alif lam lam ha. Nek digenano lam alif alif lam ha alif alif lam ha. Lam alif alif lam ha alif lam alif alif lam lam ha. Iku kali 12. Sakjane dikir kancane ngono. Lam alif alif lam ha alif lam alif alif lam lam ha. Tapi kok kerebeten ngono ya. Rebet ya. Nyacak lah sampean ngono. Ku talilan giliran iku. Lam alif alif lam ha alif lam alif alif lam lam ha. Walah liyane menengae tambah jengkel. Apa? Tambah jengkel kok dikiran deh ya. Ada ngene. Ada ngene kan enak. La ilaha illa enak ya, santai ya. Wong ngono ae kaya model wong joget kok. Ngoten ya. Hah? Nggih, kadang-kadang dipedhot ngono. La ilaha kene, illallah, la ilaha, la ilaha, illallah. Padha banter kono gobek kanan kene gobek ngiri. Nggih, anjen ranking 1. Gobek tok ae. Nggih, nek dikir gak apa-apa dikir iku fungsine ngoten nek diutak itu pelajaran tauhid nggih. Hati sampean pisan tok ndelok zat. La ilaha illallah. Dosa gedhe sedina ilang. Di sepuro maksudnya. Dosa cilik setahun di sepuro. Nek setahun apa? Mergo setahun ana 12 wulan. Nek sedina napa? Mergo sedina ana 12 jam. Hurufe kalimat tauhid pinten lho? 12. Apa? Cocok ki wandok. Nek gak ngaji tauhid paling ya la ilaha illallah mung la ilaha illallah delereng ae. Karo belajar ngono kan ilmune sale. Ngomong saomone kan ilmu belbarah gak karu-karuan. Kadang-kadang kula ngaji fokus ini kadang-kadang blaeno kok. Apa maneh sing gak blas. Wis semerap sampean tabungan akhirat yo iku mang durung karuan dosa gedhe tapi dosa gedhe sampean di sepuro. Nek sampeyan dosa gedhe sepuro secara syariat tangi-tangi dalu wudu, mari wudu sembayang, sholli sunata taubati, main taubat. Tapi kan kerunteken ya. Usumi wong turu sampeyan ngantuk-ngantuk dedek wudu. Wis semayane ku esik. Bareng toto wajar kadip. Sholatu wassalamu alaihi. Entek isan waktune. Silent waktune ngene isa reng ya. Sebenarnya ngopo sampean sing dalu-dalu niki? Bayang mutlak? Wah, gak tahu paling. Paling nomor 1 sembahyang hajat, polane di kepentingan. Sakit isak ya. Kadang ngenten iki tilem ngomong tilem. Nggih, nek sampean sembahyang tapi ngantuk, aja sembahyang sik anjene. Makro. Atuk sampean turu sik sak cukupe, nggih terus sembahyang. Gak apa-apa, anjene pekene ngomong ngoten e. Bendina ngomong ngantuk terus. Bendina ngantuk terus. Bendinten kula dhewe nggih. Tapi kan kedalon ya. Mosok mari subuh ngantuk karena gak tangi-tangi magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mari subuh turu magrib kae tangi. Kono Joko bosok ngene. Kono nek penambangan gak mungkin ono. Perkiraan kula gak ono. Enak. Insyaallah gak ono kok.
Wis kula jamin apik kan. Mboten enten. Iku nak apa jenenge? Mboten diomongno. Gak diomongno ya. Gak diomongno ya. Polahe gak basa. Iku fit, Oh berat dah. Ya lo truk ta ya apa niku. Nggih. Malah gak berat ya apa ngiwak kesuwen oleh jaring ya. Wala, pernah maca kalimat tauhid pun saged nggih. Terutama simpun makrifat ambek delok Allah saged ta. Nah niku paragraf 1. Ini pun setahun dosa cilik. Nek sawulan dosa gede. Paragraf 1 selesai. Ngono mau kanggo wong sing isih dawa napase. Nek napase ndak kari separo, aja ngomong ngono, ngare bahaya ya. Wis ngomong ngene. Allah. Karungane ya gak iso terus. Ngomong Allah lho gak iso terus. Iku eling tonggo dilungkas ngantuk ya meneng. Kadang-kadang jamaah iku ya mangan apa-apa kengantuk, cangkeme kelebon tak iku lho, panganan lho ngene tok. Ngono. Gak kecapi, polane kengantuken. Nek Allah tau ngantuk. Nek Allah ngantuk rusak donya iki. Boleh. Nan? Nggih, sak seliutan tok ngantuk, umpama Allah ngantuk ya. Becat kabeh iki. Mangkane kula kali sampeyan alhamdulillah duwe pangeran kok nahan sakmene kae. Mangkane aja sampe gak tauhid. Polane Allah iku ngramut sampean tapi mek sekedar. Lah sampean ngramuti nang Allah kudu temenan. Nek kok donya iki pancene sampean ngladeni Allah. Secara syariat Allah ngramut sampean. Enggak, sampean kudu ngramut Allah. Ilmune sampean dalami, terus perintahnya sampean lakoni. Nah, ngono tok. Polane sampean kok donya iki. Lah meneh nek akhirat gantian Allah ngramut sampean kabeh, sampean gak usah kerja soro-soro. Omah digekno ambek Allah. Omah digekno, gak usah kono tumbas bahan bangunan, mboten enten. Ngene iki padha ambek tuku boto. Meneh teko rene maneh padha ambek batu ringan. Meneh teko maneh padha ambek toneser. Meneh teko maneh padha ambek paku. Ya teko niki. Tapi gak krasa kula dudono ceru. Nggih. Enak ngaji dudono. Ati sampeyan iki gak krasa saiki lho padha ambek tuku bangunan, bahan bangunan digawe omah. Sing ngegekno Allah arsiteke ya. Allah gak enak si arsitek iki. Arsitek Allah. Nggih. Lengkap. Wis lengkap kabeh. Kasur iku gak ono sing koyo wek sampean niku. Wis gak iso ngarani kasur sampean ya ngono iku lho sih. Cek mudarat. Kok kono iku gak ngono. Mboten kriat-kriat. Wapi, Mboten kriat-kriat. Mboten. Mboten. Iku mang apa jenenge? Jenenge barang donya kan ngono kabeh nggih ya. Terus mboten niku tok. Rupa niku gak ono sing welek nan tuwek gak ono. Terus tangannya gak ngene, geteku lirak-lirak ketok sak apik mili lho, Pak. Geteku mili sok apik ngene. Wajahe gak ngene. Wis berseri-seri umat Nabi Muhammad terutama. Ya, boleh gelap wudu. Nek gak tau wudu, ya dipikir dhewe lah. Wong jenenge wong gak tau raup ya apa. Wong sing tau raup ngene cek rupane gak iso klemis ngene aja. Oleh klemis ya apa bendina kepanasan. Sing enak jare ketoples ngono ae. Apane? Bon, niku wau kanggo sing dawa nafase. Sing cendhek nafase cukup maca lafaz Allah. Lafaz Allah iku jenenge lafaz jalalah, tegese swara kang luhur. Lan hurufe ana papat, rupane alif, lam, ha. Lan bisa ngetokno hurufe lafaz akbar. Akbar iku niku sing bacaan takbir nggih. Ha iku hurufe pinten? Dikawan napa? Alif, kaf, ba, ra. Kita waos ngandhape. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lafaz Allah. Bisa ngetokno alif lafaz akbar.
lam awali lafat Allah bisa ngetokno kabeh lafat akbar lam sanine lafat Allah bisa ngetokno bae lafat akbar kae lafat Allah bisa ngetokno roe lafat akbar. Sampeyan tingali huruf Allah, huruf Arab maksudnya iku Arab lho nggih, alif, lam, ha. Nah nek Allah tulisan mriki 5 kabeh. A, L, A, H. Makanya tulisan saya nek digawe pedoman iku Arab. Tulisan Arab, ringkes. Tapi nek didadekno tulisan Indonesia malah rekah malah. Wake kaya iya kana abudu iku macane gak karu-karuan. Iya kana ana komae pisan. Ya, iku nek kapane Arab didamel Latin. Nah niki biyen iki mono buku pego. Terus kula terjemah napa le dadi ngene. Sampeyan enak kan macane. Umpama biyen pego lho sampeyan sarasen paling. Mboten saged maca. Wis ada sarasen wis paling-paling gak mudeng wis ada sarasen sinau. Nggih. Nya. Wis niku mawon. Lah saniki lho kula cetak. Apa maneh menit tambah nemen. Allah tidak gaib. Tambah sampeyan delok sapa sing wani gawe buku Allah tidak gaib? Masya dia marifat. Kan sing wani. Ana sing wani, saking kula ya dikongkon Allah lah. Barang kok nek gak sing ngongkon gak wani. Meraban iya. Buku sampeyan wis nyetak syariate kan kula. Lah saiki lho kok toko-toko kitab kono tauhid. Tauhid e kono annal asla wal asasa wal marifatul ma'bud qoblal ibadah. Lah ya apa isane sembahyang ora disembah, ya teko tauhid. Lah tauhid kok gak nyetak. Akhire kula nyetak dhewe ae, seneni wong ya babah. Ya iki hasil kuliah niki. Ya akhire dadi ngeten, gawe skripsi, gawe paper. Dadine ngene. Ana salah ya sepurane ae. Untunge dadi nggih ya. Iki jek kurang sempurna, iki cetakan ketiga iki. Cetakan pertama tulisan ketik. Ketikan tangan cedak iki kok. Saiki ketikane tak delek go omah gak kanggo. Walau ketinggalan zaman. Komputer ukurannya enak, tapi kula ukurannya enak, tapi kula gak kober. Nek biyen ketikan tapi kober. Aneh tapi nyata ya. Nggih wong kula buktine Allah tidak gaib dia juz 1 marine. Juz 2 belum, juz 3 belum. Oke ne bak rasane. Nggih, jale ambek pengetahuan go bathuk lho bak rasane. Makanya gampang, celok wong khotbah gak usah sinau, dipekno titik sitone wis mari sak khotbah. Nggih. Gak usah kelabakan kok jange pengajian sinau rong dina gak mari-mari takoni wong gak semaur. Polae kuwatir gak apal. Kula mboten Coba titik apa? Coba titik mau. Coba. Ya apa? Khotbah iku bahaya lho. Bahaya iku apa? Dirungono wong akeh blekukan yo gak enak. Lah kula jagakno Allah jam 09.00 diwara. Nyai, mungkin jenengan korbange pabrik. Lali aku nek. Bismillah menapa? Insyaallah nggih kula niku kula hadir. Terus kula ngene sekolahan rada ngawali dedek mulene. Kadhe sinau. Langsung walah yo enak yo. Ngono. Walah biyen kula kanggonan secara syariat iki isi pembuka hati, pembuka otak. Karena nek sampean bek lemot, meneh tak ombenane, cek rada cerdas. Ambek pelajaran cek gak lemot. Wong koncone pinter-pinter anak sampean lemot. Ketinggalan zaman lah sakno. Mondok yang ngono gak kerasan-kerasan. Walah sampeyan corona peno aku loro. Mosok arek cambange nangis ae. Nangis apa gak kerasan. Lah sampean sing nyambangi ya sumpek wong njaluk mulih kene ditinggal kono nangis. Gak mulih kate ya apa ngono. Ya, iku mang polane sing enak niku ya iku dikai mes kok cara pari kok di mes. Sampeyan dhewe yang ngono nek diusahakaken anak-anak iku mangane kudu halal. Menek dadi wong mangan
keterangane utawa ilmune ku cek manfaat. Walane apa? Wae panganan gak halal niku ndadekno tak lemot. Lemot nanggone awak ya rasa rasen. Rasa rasen apa? Ngaji rasa rasen, sembahyang rasa rasen, puasa Ramadan rasa rasen. Recep 23 dina lho milih sedina, jek rasa rasen. Pitungan kula ya recep itu ugel wis gak usah situ. Masa recep 23 dina lho situ gak nyentel. Engko ana sedina wis kudu gak kuat. Diniati ae bapak dianggep ae aku poso bamatek bangga ngono lho. Nek gak ngono gak keras-keras iki. Nek gak diniati ngono nemen lho, Pak. Nek gak sampean dhewe sing mimpin sapa? Kula mimpin sampean lho durung karuan iso. Nunggoki lho, ya tak awasane sapa? Ya Pak, Nurkolis tak awasane. Gak iso kula ngawasi. Oh, Mas Supri tak awasane, awas nanti gak poso ya. Gak iso. Wan berjamaah jam pinten? Pak, jam pinten? Setengah 8. Walau gak angkat jam. Setengah 8, Pak. Oh, setengah 8. Oh, nggih pas ya? Nggih, alhamdulillah kula. Oh, kirang dah, sih. Wis jarang bacane. 10 menit. Oh, tasik kirang. Nah. Nggih, alhamdulillah ini tambah kirang lho, Bu. Mojo tambah jaluk mulih sapa ya? Nek Pak Rahmat juga. Pak, kula percaya. Yang bener atine kembremet ya. Oh, no, lho iki bantu kita Pak Rahmat. Ibu yang bantu kita. Apa? Oh, nggih. Oh. Yang gak ketok, Bu. Gak ketok ngilang paling. Padahal gede lho gak ketok. Sing cop wilik. Ya ambo. Ngono Bu, sing ngitan kok kono nek ditakoni ngaco ngono lho. Nggih, ngandhape saniki. Apa jenenge? Iku alif lafat akbar bisa ngetokil alif lafat Allah bisa ngetokno alif lafat akbar. Terus lam awale lafat Allah bisa ngetokno kabeh lafat akbar. Lam sani niku napa? Kedua, lam sani ne lafat Allah bisa ngetokno napa bae lafat akbar. Khae lafat Allah bisa ngetokno roe lafat akbar. Satu sing ngeten. Kula sukani contoh, wis ngene aja gampang. Kula anggap ae teko kanan jenengan kan, iki alif. Alif lafat Allah iso ngetokno alif lafat akbar lho. Lafat akbar gak ngarono pancene gak metu teko lafat Allah. Wat ngoten lam awal metu teko apa jenenge? Ekap. Iki lho, ekap. Iku metu teko lam awali lafat akbar. Terus lam sanine lafat akbar. Lam sanine lafat Allah iso ngetokno bae lafat akbar. Baten ngoten hae lafat Allah iso ngetokno roe lafat akbar. Jadi pas dikai takbir Allahu Akbar. Pun dibalik. Nek dibalik napa? Akbar Allah. Gak cocok. Ya, polane metune teko kene, gak metune teko kene. Berarti kalimat akbar dan seluruh dunia tidak akan muncul apabila tidak keluar dari lafaz Allah. Ono kabel. Polane ana lafaz Allah syariate ngoten. Niki ana gambar ngeten iki, polane enten lafaz Allah. Ana agama Islam, polane enten lafaz Allah. Makanya Allah kena didelok. Buktine agama Islam ono. Lah buktine agama Islam ono berarti tandane Allah kena didelok. Ya ngono iku. Lah wong-wong karo paling-paling yo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Agama apa? Islam wis ngono tok ae. Nggih, tapi sing adan sing rada nom teteng lho. Aja sing tuwek. Nang kula ya arang adan umur tak anggap wis tuwek lah. Lah sing umur koyo Mas iki adan. Pak Nur sih pantes. Kan umur 16 iku. Anu lho. Ya pantes. Nek Pak Toro gak pantes. Umur pinten? Wis akeh. Nek kula ya pantes juga. Nek gak pantes tuwa-tuwa kaya pun adan Bang, kula sungkan lho.
Soalnya kaya pedus benga. Ya. Pedus benga. Soalnya umurnya sudah jaran. Kayak kula ngene lho umur sudah lebih ya. Wis arek-arek sing adzan, gak adzan kula. Nggih. Pun niki wau para jamaah, dadi lafaz Allah iku iso ngetokno lafaz akbar. Didamel napa? Allah ambek akbar. Didamel ngawali salat takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku pinten? Satu waktu mesti. Satu waktu takbiratul ihrame pinten kabeh? Takbiratul ihram satu waktu, asar tok misalnya. Ya satu. Allahu Akbar. Dene sampean ragu, gak apa-apa bali maneh. Allahu Akbar iki tapi iki nek kok kene. Munang ngene. Allahu Akbar. Aja dilokno wong. Jamaah ndi Bang Bob nambangan. Ha enak ya. Ana sing ndemel tok. Allah. Sing iku mangkat dukur ngene. Iku Allah. Ada. Nggih, kurang normal, kurang sempurna. Sing enak iku nggih Allah. Disale pentile kuping ning. Bari ngono terus. Bari iki pun diwalik. Wong ngene mboten. Ngene. Sing iki ngene njaba ngene. Sawangane lu gak ketara lho, Pak. Tapi saya merasakan dhewe tak, biasa gak ngono iku lak gak enak. Lah gak enak iku makro. Gak enak iku makro. Nah, didamel napa iki, Mang? Didamel takbiratul ihram. Lah takbiratul ihram Allahu Akbar maknane napa? Allah Maha Besar. Berarti nek sampean maca takbiratul ihram, sampean kudu ndelok gedene Allah. Allahu Akbar, delok iki. Nek gak ngaji tauhid gak ngaran delok. Suatu keuntungan lah kangge sampean, gak soge harta tapi soge ilmu. Sama ilmu ini pinten saking soge ini. Papat, syariat, tarekat, hakikat, marifat. Iku ngaji kok tauhid. Ane maca takbiratul ihram gak tau ngaji tauhid, paling-paling gak fokus bayange. Gak fokus blas. Minimal sampean sing marifat, umpama keganggu ambek setan misale, sembayang kan 5 menit atau 6 menit. Kula anggap ae sampean khusuke mek sak menit, sik ketrima. Khusuk sak menit, takbir tok lah, takbir tok ndelok zat, liyane mblayeno kabeh, iku sik ketrima. Tapi aja ndakakno ngono tok. Aja kok ngono tok ngono. Walah aku lek gak apa-apa lah apa. Wis ngene tok eling nang Allah tak usahane engko wis barang. Ya aja ngono yo man ya. Allahu Akbar. Kok nang iku tok khusuke. Kok kono niku bleno kabeh. Gak apa-apa, tapi jare rame. Sik ketrima. Ya. Sik ketrima. Enak ya, ndoleke ngaji ibu tapi ibadahe gampang ketrima. Nek syariat ndoleke ngaji gampang sak angger-angger ono tapi ketrimane ibu. Lah sing enak sing ndi? Sing keterima. Sing gampang ketrima. Wah, gak iso ngomong kula. Gak iso ngomong. Nakal ya. Nggih. Enak itu. Nggih. Nggih. Koncone buruk mat ya ngono. Ya ngono. Nawas. Hah? Abu Nawas. Nggih, Abu Jahal ta boleh. Nggih. Kula kali sampean ya apa iki Bapak ngeten mawon. Sampeyan sembayang wis ngene cek ibu. Sampeyan sembayang sak jerone takbir sawise takbir sampai sadurunge salam. Sampeyan delok Allah diluke wis. Minimal nggih. Keterima, tasik keterima. Sing gak keterima blas niku nggih, ket mulai takbir sampai akhir gak delok blas. Ampun, fatal wis. Jika iso, iku padha ambek durinan. Nah sampeyan iku mah ya termasuk ya paling parah, parahe wong makrifat. Kok iso delok mek sak selegrengan tok mek takbir tok. Mosok kabira ngono lali kumabe. Ya ketok mendit, ya ketok Tanjung Kintel, ya ketok Lawang 2000 ngono ya. Ya, niku resepe ya napa mboten sapa niku sak isi. Ngoten niku ya. Mboten gelambiar. Nah, kersane mboten gelambiar, mata kepala, mata hati, mata perasa dan lain-lain langsung fokus ngene titik kulminasi. Ampun. Monggo napa niku mripat ditutup ya napa? Mripat tutup.
Maksudnya mripate ditutup cek makro. Ketok ngono-ngono iku. Iku jenenge sembahyang nganggo ilmu pengereman. Lah nggih, sembahyang ketok tembok gak oleh kan? Nurut tauhid ya. Ya ketok tembok gak oleh. Mari ngono sampean saking hati-hatine, aku tak meremai. Nah nek ngono carane wis gak sembahyang rek. Nah. Enak ndi? Telu wae nanti. Niku sing keri wae. Keri ya. Lah iku maju kena, mundur kena, sembahyang dosa gak sembahyang dosa. Kanan tente nek ngono ae. Well, macane jamaah penambangan iki anu ngenyang karepe. Lah iku mang njaluk enak baru keterima mesara. Iku mang jamaah penambangan. Lah kula ki ambek kuwatir dilokno wong. Oh, kok jamaah penambangan lha apa? Ya mbuh wong ngaji kok dipilih sing enak tok. Cerdas ya kata Cerdas. Ranking 1 wae. Ayo apa ngide proklamasi sekolahan kono-kono jarang ngide sekolahan. Tandane wong pendidikan iki. Beriku ke Segoro. Hah? Kilen ku ke Segoro. Oh, ngono Hah? Kilen maling Wali Songo. Nggih. Oh, termasuk pangkat mriki nggih. Iya, termasuk pangkat e. Buatan TK Insia. Ngoten. Lansia. Oh, lansia. Insia. TK Lansia. Apa enggak Ya mboten munggah, Pak. Iku mah anu, munggah gantungan. Bisa sekolahan padahal. Pun para jamaah, insyaallah ranking 1 untuk jamaah sing sekiranya membawur. Karena ada orang dari selatan sana senang ngaji ini, hadir di lembaga 1, cabang 1, ternyata ngaji ini ki jarine awor. Sing moro ambek sing dhuwur awor. Awor iku ngene iki lho, sahur manuk langsung. Ngoten niku. Nyambung ya, nyambung. Dasar pertama jamaah nggih ganteng-ganteng. Nomor loro aja guyu. Ngoten enten pitakonan pun boten sungkan. Nggih. Dasar niki sebagai apa orang yang terdekat kali kula, insyaallah nek ndelok potongane Pak Bakir. Sampe ndelok kopi ae. Oleh angin. Oleh layangan. Mantu kula. Nggih. Pun monggo kita berdoa ya semoga-moga oleh barokah muruk apa ngaji tauhid ya. Kita berdoa bismillahirrahmanirrahim. Wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa khassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaban sur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.